bakal nindaki permintaan para Pandhawa. Lah kok malah dibote oleh si adikne dikongkon dadi panyasane wong sesaji. Ora wis wis njaluk neng ndi pokoke waton ora njaluk tumurune lintang Kang Sarta rembulan bakal tak turuti wong ayu. Piye karo perasaanmu terharu apa ora tersanjung? Tumurune lintang iki kaya piye to Kakang? Ya kaya kelesi yang pantoro. Alah. Lintang alian. Walah yo. Rumangsaku kok. Pripun Mas Nana? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Minal aidin wal faidin. Enjeh. Mas Akbar minal aidin wal faidin Mas. Nggih. Ki mengakura nyawang kono Mas. Endi to? Mas Akbar ning ndi? Ngamuk. Endi? Kaeson kae. Kono lho. Ndi jajan? Pengennya aku kok kowe. Aku kaya mbok padha neson kontrol ngono. Ya ora to Mas. Lah wong sampane ganteng kaya ngono kok ora padane. Diantur ning terop. Lah wong sampane ganteng sabotane ya jos kok aku madake son kontrol ya apa aku ki turu no kok. Rumangsane. Ayo Om, tengah Om. Kok iso ngerti. Awakmu ki ya kok tengah kono kok ya malah kok tengah. Masalah. Mas Jan, Ayo, anu yo. Napa Mas niki? Duet wong loro. Duet. iki sing anu kula tak nyobi Mas nggih. Apa wis sembarang wis? Kersane mboten ngantuk sing damel musik. Loh iya no. Za. Nah. Apa kuwi? Lintang Asmara. Ngomongnya biasa lho nang. Layak deh mau ngomong tumuruning lintang wae. Lho, lah niki lagu kisah nyata kowe. Kali sinten? Karo sapa? Oh, rahasia. Ora karo aku. Oh, mboten lho. Kalau kok ngarep mau aku kan lak wis ngomong. Pripun? Sudah ada yang punya sangat disayangkan. Aku arep nabrak pager ayu. Wah, cilok. Ngene iki lho nduno ngono ya. Ayo, Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nggih, monggo. Katur menika panjenenganipun Bapak Eko tuwin Ibu sinten Mas? Bu Asih, nggih. Bu Asih. Ora ora nggo catetane aku mau ndak. Ayo, Catetan iki terus maca ya piye tenan. Aduh. Jan. Om, catetane iki ning ati karo ning pikiran. Oh, jan. Lho maksude. Ya. Aku lo ngerti. Ayo. Lintang Ya, Asmara Cek. bersama Asta Brata. Nanang. Suka. Ayo. Baik gardu dulu. Hanje, Kowe tak golekne sandang pangan lho, Mas Nana. Oh nggih, tenang Mas Akbar Kowe nggih. ngono masa ya jek mentolon njaluk aku. Ora, sampean malah tak pageri tak umi-umi ben akeh tanggapane kok. Amin. Tak pageri pokoke memolo aja sampe ganggu. Amin. Iki iki ora mentolong. Ya lah nggih. Sini. Oh alah, iya. Aja disawang pira. Tangane lho, tangane wasna. Peteng iki lho. Dalak peteng Mas. ya. Nggih, matur suwun Mas Akbar. Nggih. Aku tak gajuli tak nyimpingi sampean Mas Akbar. Weh, gayamu nyimpingi kok. Nggih, ngapunten lho Pak Digareng kula lek guyon nggih ngeten iki mbok pilih wonten klodak kladuhipun anggen kawula guyon kalih panjenengan kawula nyuwun pangapunten. Iya nggih. Lah nggih ngapunten. Nggih. Daleme sampeyan ki jauh to Mas. Nggih celak mriki lampu merah watu dandang tuan mentok enten lampu merah melih belok kanan. Naik apa tadi ke sini? Sepeda motor. Sing nyetir Kula. Lho kemelinti ta. Kemelinti ngono kuwi. Gosek to Pak Digareng, Lah, piye saderenge ngapunten. Nek kula sing nyetir mengke otomatis niku A1 mboten gawe-gawe mboten ditambahi mboten dikurangi. Jurusane langsung akhirat. Niku asli niku. Masal. Mas Anang, Nggih, wis tau ngerokok Dunhill urung? kula to? Nggih, kadang kala. Nah, wis tau berarti? Empun. Enak wis ya ora usah. Walah, Wis ya. terima kasih Mas Anang. Nggih, sembah nuwun. Mas Akbar. Iki apa iki?
Alon-alon nang jero. Lho, iki permintaane ning ndi kok nggur 100 tok iki? Nggur nyawer ngono tok. Nggih, menika namung dana sosial. Renek tulisane kok ya. Heeh. Nggih. Matur sembah nuwun. Sinten iki? Mbak Niken no. Mbak Niken. Ayo Nduk, Cahayu Niken. Oh, siap. Jumeneng. Bocah. Berdia. Ya. Ya, paring lelipur, Dik. Merdeka wae tak bebaske. Isuk-isukan iki nyantai. Iya. Apa iki? Jalukane apa no? Permintaane apa? Jam 12 juga boleh. Nggih. Begitu. Ya. Kali jenengan? Lho karo kowe no ya. Kali jenengan monggo, nek kali jenengan. Nanang nyapa to kok malah gak milih aku ya. Lah, rasain lah. Lanange pendatang rezeki lho meneng-meneng. Mak brul-brul Pak Mau arep tak kei THR malah ras. Lah, syukur deh. Kamu lebih memilih Mbak Enggar ya kamu. Aku pengen karo Mbak dengan jam 12. Nggih, monggo. Nggih, Siap. Asabar. Kondusif. Mohon izin. Wah, ngun bebas mawon. Yo, oke. Bebas pisan. Nggih. Monggo. Antun tak dentun tak yuk. Pak. Ida Rondo. Malih. Nggih. Tanduk malih. Lah piye to? Tanduk to. Nggih, Pun. Ya. Aman Mas Akbar. Tenang mawon. Wah, tenang kowe. Yes. Ya, terakhir ora apa-apa ya, terakhir. Sewengi digawe meriah Mas Akbar. Nggih. Oke. Nggih. Terus. Monggo. Oke, monggo. Ya. Nggih. Ya, Pak. Ya. Apa ki? Ya. Asik. Kobok. Pun matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Kula tak nutukne lakon. Nggih. Monggo Mas Bagong. Nggih, keripik gedang keripik telo ya Mas Gareng. Sami-sami. Gedang waton rata. Ayo pelak. Yo. Nutuke lakon Semar mbangun kaya ngapa babaring lakon. Harta palwanuting ranu dresing karasaning suntining kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semirada ing muni Sidat agung ing narmada sajroning aguling menawi mboten klentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh
Iya Wa Semar. Bekti kula katur nggih Gus. Wa Semar wis ndak tampa. Wonten wigatos ingkang pundi ndara dene Paduka Kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki. Tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki. Punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus? Ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih. Kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara. Murcane Kanjeng Rama Harjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar. Sapa? Petruk kang wis bali ana Praja Ngamarta. Iya, Ma. Niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana Sitinggil Praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune Sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah, Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jati Wasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jati Wasesa iya, Ma. Ate angel men sarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jati Wasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel ngene iku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wong, ayo luwih dhisik bakal tak bantu. Ing areh ngupadi Sekar Jati Wasesa, mbok menawa Sekar Jati Wasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang. Yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra prala kang tumingal
semubang Iwang Aruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ring Banegara Sakutra kidunganing kunglir wuwu sing pinepanca ing patupat durung adol aku saka praja Parang Hagni iki lah kok kepepek ana satriya bagus dedeking ngringin sungsang pengawake Guwaya Teja memper kaya sajroning pangimpenku jenengmu sapa Raden Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula padi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe goleki Abimanyu ngono nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik ngene iki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking praja Parang Hagni. Dene wewangi kula pun dahana sari Raden saka Parang Hagni langkar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujudi. Badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujudi. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Parang Hagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Parang Hagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Laguning Barawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Wa Semar iki wis tekan ana jroning praja Parang Hagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih teng inggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik
wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Dahana Saring kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada. Bungkusi mripatku melek diapusi. Jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang Jatiwasesa. Panjenengan mlayu, panjenengan ngoncati janji. Tak tututi kowe Raden Abimanyu. Antya ingkang minuwus Prabu Gora Dahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahana Sari. Yen Cinandra gumricik swarane
enjeng muter-muter kaya helikopter. Panggonku goleki kowe Taunasari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Taunasari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni. Bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu, Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku, Kakang. Piye? Ancen kowe biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni. Bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika, duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas ing lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun mriku Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna, wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih. Aku bantunen ya Kresna, aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah karang kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara, lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pageblok Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu, paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki, Di? Nenggala lan Lugara tinemung mingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna, monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun.
laruta saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sang sri Kakang Semar kang prapta ning Stinggil Ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenenganing sun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Ing kono ta wau nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badar sejatining wujud Raden Arjuna. Hong ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan. Kuwi amung pasemon Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kaperang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul. Nuwun inggih Kaka Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun punta, Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngimutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus, geger Jawi. Sinuwun. Dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok. Ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu. Punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepatan Paduka. Ya, Baladewa sing ndadake Kresna.
Ngamarta. Lakon bisa medhan negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan notot bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Ponang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampuk ciling sirwengi Caka lula tatanendra kumlundung ijening amben banget nggonira nalangsa kaya den pinilara wong tininggal bapa biyung wong tininggal bapa biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana angubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang. Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
Ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Srapatya anak untung gumdak guyub Rapa aranca katon siga sinaya anobiroko Srapatya anak untung gumdak guyub milangoni Kakang Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Astabrata